Semarang 1977 udane ngreceh ora deres banget nanging cukup ngganggu tumrape lingkungan. Ya udan kaya ngene iki sing paling dak sengiti sebab hobi mancingku dadi keganggu. Mongko mancing ing kali utawa segara kanggoku bisa ngilangi stres. Senajan ijenan wayah wengi ing pinggir kali utawa nyewa prau rada nengah menyang laut, rasane utek iki dadi longgar. Mongko yen dipetung memet kadang entuke iwak ora nyucuk karo wektu lan pawitan sing dak wetokake. Nanging bali marang ngendikane para sepuh, seneng mono larang regane. Uga sawetara ana sing kandha yen mancing iku ngelatih meper emosi. Jumbuh karo pakaryanku minangka desainer grafis ing biro reklame sing pancen mbutuhake kesabaran ekstra kanggo ngasilake gambar sing maremake. Mbok menawa saka sabar lan praten sinengkuyung pendidikanku minangka sarjana seni rupa ing umur ngancik 23 taun iki, aku wis nglungguhi posisi as manager ana ing perusahaan periklanan gedhe ing kutha Semarang. Aku duwe kanca raget sing hobine padha karo aku, jenenge Sampurna, tangga desa mung kletan dalan Suyudana, Kampung Barusari, dene pondokku ing Bulustalan. Pawakane oleh dedege dhuwur lan duwe rupa bagus, mula akeh kenya sing ngesir dheweke. Nanging mitraku kuwi mung nanggapi adem. Pakaryane minangka fotografer, dheweke uga duwe sanggar seni foto, nampani order pesenan foto manten, ulang tahun, peresmian kantor lan konser, kerjasama karo aku ing bab pemotretan model iklan. Saka kono aku akeh dikenalake karo para foto model sing seksi lan wayu-wayu. Mbok menawa saka sering cedhak karo kenya ayu mau, aku dadi ketularan Sampurna jomblo. Seminggu kepungkur aku wis semayan karo Sampurna, budal mancing sarana nyewa prau kotik. Ora nganti tekan laut, mung tekan sungapane kali banjir Kanal Kulon. Rancangane arep diterusake motret swasana surup surya ing sungapan. Rancangan sing wis mateng mau cabar merga kepalang udan ngreceh. Lagi awan iki aku wong loro sida budal. Saka Kreteg lemah gempal prau dak welai alon ngatut banyu karo masang pancing cacah papat kiwa tengene. Radio cilik dak setel ngrungokake lagu-lagu lawase The Mercies, The Lloyd lan Kus Plus, cocok karo disambi nyendali joran pancing sing dicaplok iwak. Dina iki sajake iwake padha ngelih. Yen bisa kaya ngene terus, pangiraku durung nganti asar kepis gedhe loro bisa kebak iwak. Prau wis ngliwati ngisor Kreteg sepur ing Kokrasana. Arloji nuduhake angka 2:30. Lumayan durung 4 jam kepis loro wis meh kebak. Dar, praune inggiro dhisik. Wayahe mangan awan wis telat. Ngarep kae ana warung sisan ngisi gembesan karo es teh. Kena nggo sangu menyang sungapan kono. Sampurna ngabani karo ngringkesi walesan. Prau dak talekake tunggak kayu. Aku sakloron banjur munggah menyang warung dhuwur tanggul dalan Kokrasana. Dasar weteng wis luwe banget. Nggonku ngrahapi sego rames doko banget. Ngombe es teh lan ngisep cisamsu krasa nikmat. Sawise mbayar, aku lan Sampurna metu lungguh lincak sing madhep kali.
ana wong tuwa jenggot putih iketan wulung nganggo kathok kombor telung prapat lan kalungan sarung mara banjur melu lungguh ing lincak udute sedal sedul. Tepangaken nami kula Dipa Anggara utawi Mbah Dipa. Kriya kula celak Sungapan ler niku. Anak kekalih niki sinten lan ajeng kesah pundi? Alus pitakone wong tuwa umur 60 taun iku. Nami kula sampurna Mbah. Niki Darmono kanca kula. Griya kula kidul Kretek Siliwangi ngrika caket Peken Bulu. Kula kekalih menika ajeng mancing ten Muarang rika kalian badhe motret swasana Sungapan ing wanci Serap Surya. Sumaure sampurna karo ngulungake tangan ngajak salaman. Bubar nyalami sampurna ganti nyalami aku. Nalika salaman epek-epeke Mbah Dipa krasa kasap lan anyep. Rikala panyawangku tempuk katon ana cahya ijo cumlorot saka mripate. Atiku ngedap. Nggih, sae-sae mawon menawi sampeyan kekalih ajeng mancing ten Sungapan. Nanging yen saged sampun ngantos nerak magrib utawi wanci candikala napa malih mangke dalu ngepasi malem Selasa Kliwon utawi Anggara Kasih nurut petang lan adat lupiya teng lingkungan kula ngrika pendak sewindu sepisan sasi kalih dinten Anggara Kasih jeung Ratu Tindak Darat. Nek mboten ngatos-ngatos jenengan saged kalap teng Sungapan. Mbah Dipa katon serius nanging tumrapku lan sampurna. Omongane wong tua kuwi ora dak gugu. Aku urip ing alam modern, jaman digital, ora percaya marang bab-bab sing mampu tahayul. Sajake Mbah Dipa bisa maca atiku lan sampurna sing ora ngandel karo piwelenge. Kula saged omongaken wau nggih saking pengalaman kula Gus. Pitados lan botenipun sumangga bakune kula sampun ngelingaken obrolan wektu ngaso kuwi dipungkasi. Aku lan sampurna pamitan mudhun menyang prawu nerusake laku mancing saya ngalor ngener Sungapaning Kali Garang utawa banjir Kanal Kulon. Dina kuwi aku wong loro jan kaya diuja walesan papat sing diisi mata pancing loro sakjroné bola-bali disarap iwak lan iwake ya lumayan gede-gede. Mesti bakal pesta iwak bakar mengko bengi. Srengenge wiwit gemlewang endhek ing kulon. Mbaka sethithik langite genti warna jingga. Prau kothik wis tekan Sungapan. Segara Jawa katon lembak-lembak alune. Ing kaduan kapal-kapal labuh jangkar ing tengah pelabuhan Tanjung Mas katon lamat-lamat katutup pedhut. Daratno nggon tengah kuwi Dar. Cedhake gisiing sing ana watune iku. Motret srengenge angslup saka kono asile mesti jos. Sapa ngerti iso mbok nggo shot iklanmu. Sing penting saka kene iso ngasilne angel sing ciamik. Sampurna nyangking tripod lan masang kamerane. Wektu masang roll film utawa wektu iku durung ana kamera digital. Dheweke mesam-mesem dhewe kelingan lan mikirke apa. Aku dhewe ora ngerti. Dheweke banjur motret swasana surup surya ing segara Jawa sing pancen katon endah iku. Dumadakan sampurna njawil aku sing ngadeg ngungkuri. Dheweke tuding-tuding arah kulon. Aku melu namatake lan milenggong gumun. Saka tengah segara sisih kulon
katon rombongan kereta pirang-pirang tumapak ing dhuwur banyu mlaku tumuju papanku sakloron motret. Swara mbenginging jaran sing dipekak mandeg sawetara dae. Saka dhuwur kereta mudhun wanita ayu cacah 10. Aku gumun, kok padha bisa mlaku ing dhuwur banyu? Iki wong saka ngendi lan arep menyang endi? Sampurna dhewe kami tenggengen ora bisa kumecap. Srengenge angslup ing cakrawala, cahya abang jingga semburat ngemu megis. Aku bola-bali jepret wanita-wanita iku tanpa lampu blitz. Ora wetara suwe rombongan iku wis ngadeg ing ngarepku. Salah sijine kenya sing sajake minangka pimpinan rombongan tlathu. Kisana, aku diutus Kanjeng Ratu mapak siramu sakloron. Ing kedaton kono Kisana bakal dadi tamu agung. Syukur bagi gelem manggon ing alamku. Iki malam anggota kasih wancine pisowanan. Mula aja kesuwen Kisana dak irit marak ana ngersane Ratu Gustiku. Dar, ayo melu wae. Ora kepenak wis dipethuk mrene. Sampurna kaya kena daya gendam, manut lan nurut digandeng para kenya kuwi tumuju kereta. Atiku tidak-tidak sampurna saya ngatak anggone ngajak melu kanthi ngucap ngluhurake asmane Gusti Allah. Aku nyoba motret sampurna sing digandeng ninggalake gisikan sungapan. Mbok menawa saka dayane aku maca ayat-ayat suci iku, swasana dadi malih. Ana swara ngeses ing kiwa tengenku. Bareng aku noleh sawetara kenya ayu-ayu iku sing gandeng aku kiwa tengen salin wujud dadi bajul. Boyo-boyo iku pating tleser ninggalake aku. Lon-lonan jegur segara. Aku saya ndremimil maca ayat-ayat suci. Enggal jupuk kamera saka tripod dak inceng saka kaca pengintai. Jebul sampurna ngawe-ngawe aku digeret dening boyo gedhe kanan kering. Nglangi saya nengah slulup mlebu segara. Kedadian iku ora luput saka jepretan kamera. Srengenge wis ilang, kahanan saya peteng.